Assalamualaikum. Sugeng enjing. Tenutan delok ning kandange tangga. Oh sing mangan iki Kang ya? Mangan anu. Dene aku sini ikut. Sing nglanangi ndek iki apa ya kuwi to? Sing lanange maune. Sing maune kan dodol. Heeh. Enggak mesti sing ndek iki. Oh kuwi. Iya. Modalnya cendik ya. Garmasan malah. Saiki rumpual Pak. Tapi barang enggak. Nggih. Makanya mau saya ini. Kalau maune iki besar. Peternak tradisional. Ini tak ini. Anu kecepet to. Do meteng paling Kang. Iya ya. Do meteng koyoke. Apa ya? Koyoke. Iya. Tak mau terakan to. Lah iki wis abang iki. Cucupe udah abang-abang ya rada menteng. Ngene kecepet. Babone sing ndi to, Kang? Apa sing ngetan kuwi? Oh, tan dhewe kuwi. Iya. Ditangkut aku sini. Yo takok sing ngingoni to, Kang. Lah sing ngene sing Yo panggah sing ngingoni to. Sapine, wih. Peternak tradisional. Pakane anu apa jenenge? Pakane pakan hijauan pul. Wah, aku mulai ini untuk sing patok ngono iki. Yang hijau. Nggih. Tadi kan tak ele. anu ateng. Sabon kok kata hijau. Enggak uang. Ini nek lanang gedhi Kang isiane. Soalnya uang ada. Kadang-kadang anu. Mungkin aku tek bapak kuwi. Lho sing jelek dituku lek ngono kan. Oke, iki barangane tak amu kuwi. Kan barangane. Oh, lairane barangane kuwi. Iya. Cuman iki lanangane sing dituku lek Boiren sapa kae Iya, ya. heeh. Dia ada beban gua sih nagene kas ya. Wong dene kan nih kok. Ere. Saya kata nih yo. Gue keren. Keren nih kok. Nih nanti kalau tumbas tau kalau kebalik. Jadi terusnya jual. Aku sing penting tuku tau. Nggih. Lah ngono dituntut karo duwire sing ngono. Tentang amahane aku karena wis aku tuku mah. Tak iki urung payu tak dol. Sampeyan rekenan karo anu profesi. Balane tapi ya kudune anak ane aku mohon. Lah piye kok didol ora anu? Hah? Ya pira sampean ngono to?
Lah, ya. Dinner udah dinner. Ya sampean kuwi sing ngene sampean pira-pira lek sampean oke ya aku oke. Aku yang manut hak. Lah. Dinner karo Aja manut bakule lho. aku udah aku. Lah iya. Manut sing duwe kudune sampean ya sing ngoni. Lha pira ta Kang? Lah. Lah terserah sampean to sing ngoni sampean. Oh diwehne. Ya ora apa-apa ngene. Tibane. Oh iki kan dulurku yo ane. Gus. Lah iya tibane ora apa-apa wis. Aku ra ngingoni ya. Ayo ngingoni piye ngrene bedino. Kon wae to. Wah iki sampe wanget wedhus iki ya. Iya. Kandel iki Kang. Oh ini dah. Oh. Juga. Yang itu macet terus iki. Wah, Kok lah. tinggal apa tidol ae oke sini. Tak ada pentilih pae ngono. Mondrat. Gitu. Mana niki. Dicukurne. Ada niki lho, mana teng niku lho. Nggih suwi tra iki zamane Rodok meso iki, ana dhuwure barang aneh. niki melok anune Pak, babone riyen iki. Oh. Rodok meso kuwi. Lah iki mentek iki. Lah niki priwan iki. Anu, meteng meran. Ane ke yugane ini lho. Oh, Kalih-kalih. oh loro kuwi. Manak loro malan. Lah sing Anak kuwi loro. Wah. Sing pisanan lho kudu. Lah iya. sing dawa kuwi. Ini kadane kula. Lah iya Sing lanang. Oh niku jaler niku. Iku ya. Nggih. Ku lanang to? Nggih. Damel pejantan. Oh, lanang tapi kok anu ndasane kok medok. Nggih. Tak kira mau yang nggih wedok tak nyeng ngomburi. Oh, enek gandul-gandule. Kuwi rada janjang kuwi anu. Dure angsal niku, Pak. Anto. Pak dure. Iki kadang-kadang petani arep mbeleh ngono kae. Mburi kok cuwili ngono mesti. Saya dasare wedhus nggih. Nggih, tapi dasare ngono. Modalnya cending. Jenise kan. Nggih. Tapi cara ndasane apian kuwi. Oh iya, Medu-meduan kuwi cuma nak jogroke menangan iki. Ya kabeh lak gawe ngono kuwi enek plus minus ya. Oh, anak lanang to iki wong. Digawe apik kabeh bingung. Iya di warning ngono karo. Tapi sesuk besar ya rata gede. Ono jemblingan tak ngono campur. Iya. Lumayan baik nang kene jan. Kolane Jailani, Saro, Utane teng Pasarjo. mat. Umat niku teng tikungan tapan. Kene iki sapa kae? mboten enten. Belas wes. Kosong puntu. Sudah mati ya. Nggih. Udah balik kok. Selawat kerasan. Kayak mujarak apa? Mujarak. Mbak nggih. Mbak Roh nggih. Mpun. Lanang kowe tak Kang? Tapi lho. Oh. Mbak urung meteng-meteng. Tahun yang ini. Hah? Tahun. Lah terus piye masih tinggi apa? Ya ini Pak, pandai meteng bola iki. Tahun lho, nek tetep lho. Ngomong, yen terus sampean paling untuk sapi lurus ngono kuwi. Tahun ini mbok anu. Ah. Tapi saiki mesti dadi loro, Mas. Kan Pak Potong tahun wis Wah, dadi wakeh pisan Pak ya. Lah wedhuse wis dadi sak empuh ya Rono ya. ya, tapi kalau didol sapi ngono kuwi. Ini karo kali bolane sapi nomor ganti wedhus. Heeh. Piye? Ngono ae kandange dadi kandang wedhus, masuk to. Yo ngono wedhus yang sapi ngono ya. Oh iya, karepe ngono kuwi arah mana-mana lah ya. Apa ini? Bentuk itu ngono. Borong iso dadi. Mana anak 4 tahun mau duit dia juga nek wedhus. Weh, saiki dadi sapi loro sak ngono kuwi.
Lah piye ta Kak? Ya sepiro ngono sampean lah. Lho, sing bisa ngomong Sampean ngono sak sire sampean to. Ora kuat jangan bareng-bareng. Ya piro ngono lho Kang lah. Lho, babon. Murah oleh, larang ora payu ngono lho. Akhirnya tengah-tengah, ya ora larang ora murah. Murah ki kan ya ora oleh. Lah ya nggih, Sing ngarit. ora larang gak murah akhirnya tengah-tengah. Larang. Gak wani karo sing kuno. Oke, siap.